Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, Bismillah, Alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun sesepuh dalah bini sepuh ingkang hangkung mastuti dumateng pewayaning kautaman ingkang pantas pinundi. Para pangambating projo satriyane negari minangka pandam pandombeng para kalodasih ingkang sinuba ing pakurmatan Hadratul Fadil panjenenganipun para alim para ulama ingkang tansah sumanding wahyuning ilahi minangka panuntun keblating panembah ingkang setuhu luhuring budi baraya wiraya wiyata baraya wiratantama purna karya labet praja emang bet luring dharma sagunging para rawuh para lenggah kakung sumawana putri kang satuhu kinabekten saderengipun dalem pinangenah nglairaken punapa ingkang dados hajatipun Bapak Swasi sak godrah badhe ngawontenaken adat widi widono adat Jawi ingkang kawestanan bubak kawak monggo dalem mujiaken syukur wonten ngarsanipun Allah karana barokah hidayah inayah ingkang tansah lumintu lumantar lumindir saha rumetah dhateng kula lan panjenengan sedaya mugi kaleksanan sedya tansah rahayu wilujeng kalis ing sambikala shalawat ma salam mawantu-wantu mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kita sedaya ing benjangipun asal pitulungan utawa syafaatipun amin Allahumma amin. Para rawuh para lenggah kakung sumawana putri kang satuhu kinabekten ing mriki kula nglahiraken punapa ingkang dados kadatipun ingkang amangku gati Bapak Swasi sak keluarga wonten kalodhangan dalung menika gadhah pinten-pinten kajat kakepalaken dados setunggal-setunggal hajat niat milujengi anggenipun dapalkan ingkang putra nggih Raden Bagus mriki Eka Wahono. Alhamdulillah ing mriki sampun dhaup kaliyan Dewi Nur Wahyuni. Mugi-mugi dipun wilujengi dadosaken kawilujengan ingkang sae. Dadosaken tebih saking musibah, tebih saking wabah, saking barokah pinaringan gesang ingkang istiqomah. Jalarana sirat maja tumanten sarimbit dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah minad dunya ilal akhirah amin Allahumma amin. Setunggal hajat niat melujungi sedaya pakaripun Bapak Swasi sak keluarga dipun wilujengi dadosaken kawilujengan ingkang sae pakaryan ingkang dipun hayati pikantuk rejeki ingkang halal kathah barokah cekap kangge nafkah sedaya keluarganipun sehingga dadosaken sababiyah Bapak Swasi sak godrah pinaringan selamat wilujeng awal akhir boten manggih rupido setunggal punapa wonten saklebetipun nindakaken hajat ingkang dipun hormat kawitan saha pungkasan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabatipun sedaya malaikat sekawan Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail khusus malaikat ingkang jangga badanipun Bapak Swasi sak putra wayahipun sedayanipun dipun hormat namung nyadong safalan karomahipun amrih kawulijenganipun Bapak Swasi anggenipun gadah damen dadangaken sanak kadang mitra karoh saking tunggil dusun monco dusun pun paringi selamat wilujeng awal akhir boten manggih rupido setunggal punapa hormat cikal bakal ingkang bakali dusun ngerang jaler miwah estri ingkang masuk datang syariat agami Islam khususipun Ki Ageng Ngerang sedayanipun dipun hormat mbok pilih Bapak Swasi sak keluarga manggen ing bumi Ngerang ginakaken kajeng Torono lan sak panunggalipun lan anggenipun mulati dhateng syariat agami Islam kathah kalepatan mugi Allah paring pangapunten wonten leresipun ingkang dipun sun Bapak Swasi sak keluarga pinaringan selamat wilujeng awal akhir boten manggih rupido setunggal punapa hormat dinten 7 pekenan gangsal taun 8 sasi rolas wonten ing ari kaliyan menika wonten ing dinten Sabtu Legi hasil maksud punapa ingkang dados hajatipun Bapak Swasi sak keluarga mugi-mugi pikantuk ridhanipun Allah
kapindaning rasul selamat wilujeng awal akhir boten manggih rubida setunggal penapa sagunging para rawuh para enggah kagem sumawan ingkang satu genabakten saderipun hantuka Pak Dijronan nggih Bapak Kawak ubengan kaping ganjil punapa leripun ganjil awit dawuhipun para winasis Gusti Allah non inggih Allah Subhanahu wa taala remen seneng barang kang ganjil pramila sakdayanipun pun purwakani monggo nyadong ridhanipun Allah ndedonga sesarengan kula sing genaun donga jenengan sing ngamini mugi-mugi mboten mandi sing donga anamung mandi sing ngamini amin Allahumma amin bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan ni'ma wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu walakal mulku walakal syukru kami yang bagi li jalalikal karimatu stonik rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata waj'alna lil muttaqina imama rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata waj'alna lil muttaqina imama barik lana ya Allah barik lana fi umurina fi ilmina fi rizqina wa rizqan halalan thayyiban katsira salamatan fid din wad dunya wal akhirah la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Mekaten kala wau adegap adicara sampun hasil niki kantun simbolis monggo dalem atur panjenenganipun Bapak Swasi sak putra wayahipun ngubengi jagat raya sak dodrah lir kadya temek-temek pindha singa lupa sepecak mangku sak tindak kendel pangudas swaraning driya binarung swaraning pradonga dalem aturaken monggo Mas Heri.
Nggih, nuwun sewu. Sing Pak Suwasi niku kok ora kliru sing dolan ya anak-anak tok aku ya ora melu didulang. Nggih, pangapunten paripurna ndedulang. Anggenipun putra wayah andungkap adicarana nggih semene. Saya nggih, Pak. Saya nggih. Saya. Pak Suwasi awake lemu mubeng bab itu gimbluk. Monggo dipun buka. Wonten pisang raja kupat lepet nak ngaku lepat ya ngaku lepet ya wis dikroyok ora apa-apa nggih ya nuwun sewu adat widiwidana menika sanepa menika nggambaraken guyub rukun keluarganipun Bapak Suwasi dhateng putra wayahipun mugi-mugi linambaran kanthi ikhlasipun penggalih nyadong ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sepisan malih Bapak Suwasi mugi-mugi panjenengan sak keluarga tebih saking musibah tebih saking wabah caket saking barokah pinaringan gesang ingkang istiqomah njalarana putra wayah Sri Atmaja temanten sarimbit ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah minad dunya ilal akhirah amin Allahumma amin mekaten kelawau adat widiwidana bebak awak lulus sak koro-koro sak temah mahanani dateng putra mugi-mugi kanduk ridhanipun Allah kapindhaning Rasul selamat wilujeng awal akhir mboten manggih rubeda setunggal punapa-punapa sampean untuk kebagian selirang nggih didum sak saged nika simbolis sami beto mawon sami nyepeng nggih sami nyepeng iki gambar ngene niki kula jelaske nggih nuwun sewu nggih, sekinten sampean ngertos. Keneng apa wong tuwa tek kon dundum rata. Benjing. Nak bapak ibu pun mboten wonten sing disuwun wong tuwa muga-muga putra wayah do rukun sanggup. Alhamdulillah. Warisan yang termahal adalah rukun sama saudara. Sugih nak ora rukun ora kepenak. Muga-muga rukun dadi selawase mbak nganten Mas nganten dadi raja sedina dadi ratu sedalu aja pisan-pisan wani karo wong tuwa. Nggih, pesene kula ngoten. Wabillahi taufiq wal hidayah sumar ridho wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sampun mendon. Nggih, nek sampean langsung pengen nyanyi mboten napa-napa, MC Pak Gundul niku biar tenang ya, Pak. Siap. Siap. Nggih.